Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu lan Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Parengan ingkang minantuk ing pakurmatan Bapak Ibu staf karyawan karyawati. Jelasan kanca-kanca siswa siswi ing minantu ing kebagian. Puji syukur kula ngarsanipun ingkang Gusti Maha Agung ingkang sampun kepareng pating rahmat dhateng panjenengan lan kula. Para panjenengan sedaya menawi enten kalodhangan punika kangge mengerti dinten guru. Kula ngajak dhateng para bapak ibu guru lan kepala sekolah mungkinipun para kanca-kanca. Monggo sesarengan mengerti dinten guru supaya bisa mengenang jasa-jasane guru sing sampun purna. Bapak lan ibu guru sing kula hormati, jelasan kanca-kanca ingkang minantu ing kebagian. Bapak lan ibu guru ingkang hormati, jelasan kanca-kanca ingkang minantu ing Suka Basuki cekap semanten atur kula. Sakataning atur kula nglenggana kathah kekirangan kula. Pramila sedaya kekirangan kula wau nyuwun pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.